Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa nih Pak Em mulai? Iya dia ndang pe. Entang kowe kok mau. Kok Kita apa nih mulai ke Banyuwangi guys. Sesuk bayaran cair. Cair guys. Peneng dina. Dadak di WHO ah. Aku tuku beras Ning ndi? ono. Kelopone iki. Piro beras ketan? Mak kuang. Hah? Iki apa iki? Kilo. Kelapa sekondi. Lah, apa-apa kok mbok gawon. Dikei jadi gak digawa pira. Apa nang? Kelapa. Akeh do teblok. Barang kan ndi, Bu? Gimana pakai grecek, pakai kerupuk. Dikei siapa? Mbak Nani lah. Mbak Nani. Mbak Nani siapa? Jadi mas, kamu kuning ini. Pakai kerupuk. Ku abeh. Abeh wong. Iya. Ki langsung iso dipangan, Bra. Gak kena mentah kok pangan. Udah mandi dari ratu, banyune wis hangat. Terima kasih, guys. Terima kasih. Ya aku setengah udah tak tutup ya kontenku. Setengah tutup deh. Terima kasih. Gimana? Mubeng mergae lamuk Lumajang kuwi antri dalan dibangun dibongong ndi Lumajang apa Lamongan? Lumajang. Jere Mbak Mama Lamongan. Lamongan. Ya iki mang mubeng gayam. Wong tak tak Mas iki ndi gayam Mbak aku mubeng teko Tobo mbek Padangan dulu. Bisa ada yang jadi jam 8 tok kono kan. Padangan. Munggah komiter ki jam 7. Ra komputer piye? Komiter ki iki kok munggah komiter ki meneh nek mlaku. Liku-liku koyo gunung ngono. Alhamdulillah ora nek sing mabuk, ora nek sing opo. Batin gak mau. Gatin wong tak ape ditinggal aku diganduli nangis. Mak wis penak, wis gak sampe anu ning kene yo. Ngetanganku tak colos selaman tidak ganduli. Mas penak nduk ora sampe anu wis ning kono penak. Gak gelem metu ning jero. Ora gelem metu pe dipamiti mawon ning jero omah nangis. Ki apa? Buka ah. Iya kelopo garing kan. Besok aku dijak ning kebune wonge ning gereja teblok dijupuki ning di rumah ya akeh. Sapa teblok? Ngene mboke malah 100 biji. Ngene mboke ngono tuan. Kelopo garing dukelan sok nek manganan. Apa? Heh, bah ketan ki tuku. Kelopo muda ki mang. Wah, gak sida dijaluk. Oh, beras ketan. Iya beras ketan iki. Ning kene 20.000 ning kono aku 3.15. Wis sampe 10 kilo mbak. Ya tak kei 18 asine terus dibalekno. Kuwi ning ndi tuku ning pasar? Gak ning ngene wonge. Banyuwangi. Ning ngene wonge. Terus Beras nang Banyuwangi gerih. terus duwe emang tak nggo nyangoni anake ning kono. Anak enek pira? 2. Wis nyumbuk concong ning pateni. Aku kudu ayah ada telepon. Ayah lu di paketan. Iki 8:30 guys, ayah belum pulang lah. Lo tak tuduhno lu. Jam 9 kurang seberapa teh guys? Aku paling tekan omah 9:30 mae. Gimana? Walah lele kok aku ki coba tinggal turu sik. Gah aku 8:30 mae wis tekan kene guys. Lah
aku ki nganu tak ceritani sik kowe. Lho, tak ceritani. Lho kowe ki lha ora manuk mbok tutupi. Ki lho wis tak tutup kemono wis. Ki wonge ditekoki Vino diinterogasi nganu. Wis mbok concong ae ngono. Kesel paling wonge mae. Neng perjalanane capek sedina sewengi. Iki budal kok kene jam 7 tekan kono jare jam 8. Jare lek magi. Aku wegah kowe. Terus sandi esuk mung budal jam 8 tekan kene iki jam 8:30 ngono. Ndak aku tak tekoki lek mah. Lek aku gak mbok foto Mas aku ya jek ning kono. Lek aku gak mbok fotokno ning kono lek aku ngono ken roh kono tak nggo anunan ning Facebook ngono guys. Ora omong ki lho wis mulai lah aku gak kepikiran iki aku ngomong ngono. Guys. Delok lah ngene ndak apik. Bar ki terusan yang jane yo ning kebun barang kebune guritan guys. Kebune Mas Sugeng guritan omah. Terusan apa jenenge ngarepe sawah-sawah jere enek tokone. Enek tokone iki aku kan cerita sesuai aku kan bianan mbek lek ngono. Mae bener gawa HP tapi nek gak disambungno wifi ora iso. Cara paketan yo gak iso. Wegah aku jeh. Terus anu guys, terus ojo ngono, ndak apik ngono ki lambe. Engko tak sampluk lu malahan. Kok melat koyo gugup malah we. Babar kuwi terus nganu guys. Lek mari terus tak tekoki. Ndek tekan tilek Jember. Aku wegah iki cah ki. Dijak omong. Iya udah ngomong. Kok lha kok madhep rono cah, Bro. Tekan tilek aku ngono. Jember. Walah cek adoh. Jere permisa. Jember kan tak posting ning grup sebelah ki nek nyari 4 jam lagi Mbak kalau enggak 5 jam berarti Jember tekan kono ki 4 jam nek gak 5 jam. Bar ki terus anu apa jenenge neng kono jere ya lek makan wis tau rono lek guys. Dhisik pernah kerja ning Bali terus dolan namae Mas Sugeng. Terus jere ini Mbak Timang nangis wonge. Ditinggal mulai wong-wong nangis cara mono ki Dek ini kan belum berinteraksi sampean. Nek mbek bojone Mas Sugeng kan ya wis roh. Nek anake Mas Sugeng sing 2 kan anake 3 guys. Nomor 1 Bayu. Bayu ki wis kenal Mbak Tinek sing nomor 2 mbek 3 kan cek cilik-cilik ndek gawe saiki wis gede-gede jere lek mah. Kuwi nganu apa jenenge cara mono ki ndek ditekoki meneng ae. Kan belum urung kenal tenanan. Kok nek wis suwe-suwe kenal kan yo dia paham, oh iya iki dulurku, oh iya iki ponakanku ngono. Dan anu guys, apa jenenge? Dek tekok mae ngono. Jenenge wong pertinggal kan mesti kan nganu eling-elingen ngono lho guys. Dek kan apa? Dek kan uripe yo ambek mae semenjak Pak wis gak enek. Dan iki mang mak nggawa apa, Vin? Nggawa apa ae, Vin? Kelapa ijo. Terus Beras ketan. beras ketan iki ning Banyuwangi. Beras ketan iki. Walah, kok. Iya karo dienggo ngonten guys wong menawa. Tuku beras ketan, nek kelapa digawani terus kerupuk karo apa, Mang? Ceripik kita ya apa ya? Kerupuk karonan Wah, ngono. kok ceriping apa wi jenenge? Ayah. Krecek. Kerupuk. Kerupuk wek kakek digawani kok kono, guys. Dadi ndek iki enek sing tekok ngene, Mbak. Banyuwangi ini mana kakak Mbak Tin? Aku juga roh guys, aku ora tekok. Dadine semenjak timur kene iki aku juga wani dolan rono, gak wani ning omahe ngene terus iki. Jenenge wong meteng kan gak wani lerno Mas Tuti nek sawan iki lho guys, aku manut wong tuwek. Wis sawanane loro Lin. Kayak kowe ndek kae tau nyong. Ora, kowe tau pas dadi ngantene Edi cilikane.
Wis sawanan iki mulih nangis. Cilik anem. Ono ki sawane ora. Ya gak tahu aku. Ya roh bangsa ngono kuwi leh paling. Sawanan nganten ngono guys. Iki karo ngontene karo Bu ya guys ya. Sambil menunggu ayah Rokan pulang kerja. Soalnya hari ini enggak dodol. Dodol sepi guys. Dodol di sing servis siji loro. Nek mat siji zong. Cara akeh sing ngono kuwi guys. Terus ayah Rokan iki ngene. Nok ndek esuk apa budal. Dek gembes adike rada metu-metu. Ngene. Anak engko nek lemburan aku yo nganu ayah. Gak. Kayak ngono. Nek engko nek lemburan aku melok lembur yo ya karek kowe aku yo ngono. Guys timbang nang pasar yo nganu. Ora entuk dhuwit. Jero mono. Dan iki mang aku ki dikabari Lekma wis tekan Purwosari ngono lho terus Hani iki tak info. Han main ndang godhok banyu. Duh, aku iki bener ya asline ndek tak larang melok mergo ya adoh kesel. Hani ya melarang, Ripak ya melarang soalnya adoh. Lah, kuwi ayo turu. Tetep Wong pengen roh ngono lho carane ya nyo. Pengen roh Banyuwangi ngono terus gimang aku diinfo Lekma. Tekan di nyo. Purwosari. Tekan Purwosari ya Lek aku terus ngomong terusan sing Hani tak WA langsung ini. Han mae wis tekan Purwosari ndang godhok banyu engko nek tekan omah bendang adus awake kesel lho. Aku iki bener gremeng dermemeng anu. Tapi ngono kuwi mbokku gak roh didarani Hani sing godhok padahal Hani nek gak tak tutuk tuk pirang arah roh yo ora yo. Ngono Hani nek gak tak tutuk ndang godhok engko lesu wonge mesti jerilik mamang kok tekan omah karek mangan ki lesu ki ngono gen godhok mie. Segone soalnya emang kuning, guys. Ya wis pemirsa ki mang yo. Kuning apa iki? Mae genan ono tak jabut terus pake tak kei sego kudik jangan mang. Terus sorene yo. Terus pemirsa, jadi ki mang mae sudah pulang ke rumah. Mbak Yami dek gak gitu ya? Bedik mau no sama. Ayo kan. Oh, alah bang sing wis rono. Yo nggowo oleh-olehmu. Ya aku sentak tengeri nganu. Suarane Mbak Yami. Yo. Guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ojo lali di subscribe yang di bawah. Iklane, aja skip. Tanggaku wis ngantuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah.